Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwija Kangko, kurang luwes. Ben luwih kodah. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko tekek. Lho, apik. Kediri kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek tak takoni ora iso jawab. Tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa. Ngarsa numpuk bondo. Jenengan berane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Nek ora gelem nglakoni sampean, Aduh. Kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih. Sapa ngerti aku demen karo bojone sampean. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Pancer. Pandhawa pancer. Ya, ya kuwi dalan wis suwe lho, Lek. Lah iki pangamu keblat papat 5 pancer. Pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayane kubur? Kerasan yo. Pokoke angger ora iso kerasan piye aku jote saulan nak gelem tak pecah. Oh, wis kurang karo aku lah. Wah. Iki ya, arang-arang lho awake dhewe pentas ana pagu. Heeh, arang-arang lho. Nek dhisik kuwi pagu kene iki jajane bapake awake dhewe Ki Haji Sukron Suwanda. Oh, ngono ah. Oh iya, nek ora ana dawuh saka Pak Sarmuji Cak Hadi saka Provinsi Jawa Timur awake dhewe tak kira urung sowan ana laladan pagu. Heeh, biasane ana pelaman. Ya ana papar, ya ana ing kayen kidul, kayen lor. Lah ya iki sowan pagu. Oh ngono ah. Nerang nunung gak dong. Yuk. Dagelan aja pegatan. Kanca-kanca KPK komunitas Sumatera Gawer.
usah nesu, ngapa to nesu? Suwe ora tau ketemu temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa to? Lah niki pengendange jenengan iki ta Mas. Wis jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapi gugu kok sombong ora gelani. Sampeyan iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwe ora tau ketemu pisan kok garap kancane. Apa ra isin dipisani Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Romo Bargowo. Romo Widodo. Widodo kok Bargowo. Nek Romo Widodo sing gagah kaya Romo Bargowo. Mas Farel. Arep mirang-mirang. Apa mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar apa mirang-mirangke bosku sampean? Isi-isine wong. Ngisin-ngisine. Sampean iki lho Mas, ora usah mlilak-mlilik. Tak cepoti matamu. Bagus. Roti-roti kleben-kleben Pak Iwangi, Be. Saiki biyen Tinggine munggah ben, gematene ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta jane. Rumangsane koyo pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter kendang. Alah Mas. Ayo alah Mas. Mas. Koyo pinter bagus rupamu. Bagus rupamu. Parikese dadi ratu. Sakit hatiku. Ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso. Udah japan barang itu. Lah golek potongane ra gablek duit. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wes ora ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Kowe lujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, Apa? nek omong sing hati-hati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, iya. Isine trae dalang. Mas Kangkoi. Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. Artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten ngomongane aku tak pangajikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Ya tepung sak bagus. Nggih. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen oke dagelan di do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Pak, asmamu sapa lagi pisan iki to melu? Nggih, aku tembe sepindah kepada jenengan masyaallah. Kados ngipi kula Pak. Kok sekaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan, tesih teng bangku SMA, kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus saestu. Ibu jenengan niku lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane yo bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang nang dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten Mengisi kekosongan kok Nggih, ya. derek pitepanahan, Pak. Sama jenenge Coba Gus. Meri. Oh, meri. Jenengan ngertos meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. iya. Meri niku anak bebek ning meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas meri? Hurufe M E R I. M Menungso. E Eling. R Rama. Ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah iya, mergo surga di telapak kaki Ibu. Nah, terus mula meri anakan bebek. mula pas mula buat beto recang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Wah, Pas. Dadi layak rene kaya letang. Heeh bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan. Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Bener, Oh, Pak. iya. Contohnya kados niki Meri. Meri. Kalau TB telek bebek, enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning kondange Percil. Lucy Brahman. Ya. Kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Ranto Gudel. Nggih, Solo. Mbah Ranto Gudel.
jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kodah. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Lho, apik. Apik nih pripun? Iya. Saya luwes Mas. Iya apik. Ngaten lho. Kita kok tekek. Dalange sapa to, Be? Kangko Tekek. Baru cepet kondang Mas. Omonganmu ora. Lho jeng dalu alhamdulillah Mas. Iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden yang luar biasa. Pasar Muji Mas, doangu mboten Sekjen Golkar, rawuh Pak Hadi Setiawan, Bapak seniman Kediri Mas. Sapa? Pak Hadi Setiawan. Oh, nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Saestu nek ditangisi Pak niku nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Lho, sing dilalah niku lho Mas. Geni panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh, ngendi ta? Bu nyuwun sewu, Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Nah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing anggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, Bu, sing nanggap sapa? Rakyat kon urunan. Sampeyan kok bingung Ora apa-apa, semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge ana susahe Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah gitu Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe Bingung golek nggon nguyuh. Kok iso? Lapangan sakmene arep kuyune ndi ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Napa? Mayang nguyuhne goreng-gurit trek iki suarane masalah ngageti wong Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek Piye? Alhamdulillah ki sapa nyelak-nyeluk. Lah pancen ning lapangan ki adoh saka kamar mandi kok. Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Butuhi lho. Buduhe ku ya ampun piye. Pipise kaya wong nyigar keramik piye. Begitu mek kecok cici. Terus diangkat. alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? Bi, ngonangi buke iki lho. Burini. Burini. Ya apa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo burini tak tutue buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Warung makan. Mboten niki tak mau gojek. Nek luar biasa dalu menika Mas. Iya. Mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikantuk berkah barokah, pikantuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus Mas. Apal. Yai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Apa men? Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah warganya, apal jumlah rondone. Iya. Sampeyan ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo. Mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok usia lho.
ngawur ae. Ning kene iki randha aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa Ben dipangan kami tuwa. kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa ngene. Kamu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Amin. Ngono. Amin. Ono patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parikan lho mau. Kula saged Heeh, kowe iso. Saged. Dadi parikan sing apik. numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Oke. Ngono. Korek ya. Mangger-yen. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pak Sarmuji kok. Nyuwun sewu, ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Ya enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung basare? Lho, nyuwun sewu nek saiki Ngomong. nek kabeh ndonga gawe pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Oh iso. Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main jadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Apa prok bodho malaikat. Malaikat to iso ngeprok Seru donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Nah, dongane niku ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi pegede-pegede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi, Pak Hadi menika adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu Pak peribahasa Berbahasa mengatakan. dari Bapak Pendidikan Nasional. Bongtong. Oh salah. Tak kaya tadi. Jalan ini jalan ini. Yo saya pasar besi aduh isin aku isin. Dalang kodan kok Bapak Pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, iya, Nek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek boten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampeyan ki kakek Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bongtong. Kakek nang dadapan lho kemarin. Wonten Ki Hajar Dewantara. Ya. Apa yang dibicarakan? pernah berkata Ah. ing ngarsa sung tulodo Ah, ing madya. ing nadya mangun karsa Tutpuri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi contoh, Ah, sing tengah kuwi menehi semangat, sing mburi menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. ing ngarsa sun tulodo, Ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungono kok bingung. Rungokno Be. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo, Terus ing madya mangun Karsa. karsa. terus terakhir Tutpuri handayani. sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas, kula niki bantah sekedhik. Lho, Nyapa bebata? pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2020 loh Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Wah, ing ngarsa Tulodo. ing madya mangun Karsa. tuturi Handayani. niku teng mriki pun boten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa lumpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Duh. Nggih napa leres Pak Bu? Sampeyan iki pripun to, Mas? Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Lho, ora
dihubungkan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Tanggung Aku jawab. wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. kudu Ah. nganggo nih. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, Murid harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lah nyatane. nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalangi. Aku ora melu apa-apa. Berarti kula jenengan Kudune tanggung jawab lho. Ah. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kruwayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih Mas. Ah, belan anakku le. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabnya gede. Ah, rungono kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, Sanggane abot. Sanggane Tanggung jawabnya gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. Hei, Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung gebok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 juta. Nggih napa mboten? hei, Kok plonga-plongo takoni kok. yo Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwangi, Pak. Ulang ono ri. Dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayangi lakone Semar Bangun Kayangan, iki yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, Mikir apa Garapan. jenenge sanggit garapan. Iso. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Lah ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampeyan iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? Meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Dari Dek. masamu yoga iki turu kabeh kok piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara lho. Lah apa sing jen sampeyan bisu? Hei, Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten. Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa mo? Gak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Lah ngono wae lho kok ket mau brengkel-yelan. Walah, dalang karo dagelan iki ora apa-apa. Meri. Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Ya salah apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone, Jeroning kedhong iki iso dijajaki, jerone ati manungsa sapa sing ngerti? Ah. Terus mboten. Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karo? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ah. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh. Iku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku kudune Ah. ikhlas. sing terakhir Sing terakhir, tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Wah, jos lho. Satusan mboten napa-napa. Iki milahku tenan. Heeh. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liya neh, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan keharuan. Oh, berarti jebul omongane bener ya, Mas. Wah, Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit
Keliling. Nah, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men Be. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning dumadi kiblat papat lima Pancer. Pandhawa pancer. Ya, kuwi dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Pangamu kiblat papat 5 pancer. pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Nek bener itu begini. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirno. sirah ngelu. Wah, sampeyan jamak kasepuan ndledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be, rene odile tak griaji. Lho asu. Suwi-suwi. Sabar bos, sabar innawa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalah. Tutungno omonganmu tanggung jawab, Be. Wah, ngertos nggih. Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Bos. Nah, ambekan ki ora urip. Alah. Pak bocahmu. Tenan nih. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang begini. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, ya pasar kuwi sampe guyur. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Ya sak omong iki realita lho. Iya jenengan niku dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi Halah kesuwen niku. Nih, urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngaji mboten? Mate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh, wah, ngono kok jere ngaji. Lah piye? Alibata ana pira? 30. Telu. Loh, ya 3. Alibata. loh lah sak jin kakok. Sing takok sak jim kok sapa? Jangkrik. Oh berarti alibata tok to. Paham mboten? Sik. Hubungannya apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ora tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to sampe. Alif fathah A, alif kasra I, alif doma u. nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plong-plongo Kowe kok pinter tentang huruf bijaya to, Be? lagi U I A wis uyo. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasra. Alif fathah, alif kasra, I. alif doma, U. wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, U urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet lho. Catet to, Pak. Guban Sampeyan boro-boro. kitane bus kapan kerisan tapi Lho. isin nang ora pasar muji ya. Dalang kok mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh, iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu, Diwaca babibu, tegese babibu. bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok ora? Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak domabu, babi ibu, bapak rabi ibu. Oh, lah urutane wong urip iki piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Mene saya ngomong ngopo ta kan. Kok ngomong apa iki? Blas.
enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fat kata, tak kasroti, tak do matu. Artine Sakti tu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. tadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dimok kenalan. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Tastabidul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebaikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plonga-plongo. Loh, sampean ngenyek Pak Kanko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa loh. Omong ngono. Ramane nggih dalan kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Kiai, Ustad, Ustad. penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Saya ojo kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-ora kates ki ceblok ora dos saka wite. Ngono. Loh, ora iso jangan dipangan kiri. Tetep ado. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Apa sakmu piye? Ngek. Terus maksudnya nyuwun sewu lho panganten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Apa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki. UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kanko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anak ya sukses. Jenengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Nang Mas. Kon bapakmu wis ora ono lho. bapakmu wis mati clok-clok. Lho ki mati to? Mati apa pendem? Goblok lho. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis itu. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Kowe tau apa? Jangan makan wong tuwa. Empun to. Hah? Tahu Wis piye? nyapa? Malah tahu kleru no, Pak sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Ah, Sandirono. Sandirono iki. Ah. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Udah tapi kepakku. pakmu lak gundul to. Ah. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Ah. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Nyapa lah nyekar ning kene kok nyekar gone Siti. Lho sik kok goblok ning nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo ning jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Ku sampeyan ngerti jadwale lho kok kira goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane malah. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendang. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lagi malam Jumat to. Malam semua. Umumnya masalah Robik Willy Bali Wiladaya bakal kamu makan maro payah di Sohiro. Sing alon-alon aku ben krungu. Apa? Robik Willy Bali Wiladaya kamu mah kamaro payah di Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tua, celok-celok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kamis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji, ketok sampean. Kok iso lho. dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya Aku ngono. iki ST-nya masamu. Malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Wek tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku. Yo. Oh, ngerti aku. Gundul. Nyap tuh. Oh iya kecelek ya, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, kuburan, ngono kuwi. Dadapan ngomong Kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Nah, nggih. Nggih. Abahku seneng-seneng derek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa, Ri. Alhamdulillah.